Dan menggoni Jawa niki lak pun tradisi enten ziarah haji utawa jenenge sejarah haji. Niku lek apane badhe bidal, tiang badhe bidal, niku mestine sing moro niku sing kadene haji, moro ten nggone griyane jenengan setunggal-setunggal. Utawa lek mboten ngoten jenengan di kula jenengan diundangi kali tiang sing kadene haji niku. Sing sae moro sak kampung dipuarani sedanten, derek-derek parani sepuruki sedanten. Mantun ngoten lek pun mantun pun duki kula jenengan nggih ziarah malih. Misale usum rambutan nggawa rambutan 2 kilo pun cukup. Ah nggih, biasa lek ngoten ah. Mantun ngoten wangsul dibetan-betani napa-napa. Lah niku namung nggih adat mawon nggih, adat mawon. Sing paling sae lek kula jenengan enten tiyang haji wangsul ndang duki ndang marani perlune napa-napa dioleh-oleh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wali hadhil arkani lan iku kedue ikilah pira-pira rukun. Rukun ingkang dimaksud nggih niku rukune haji nggih. Rukun yang dimaksud adalah rukunnya haji. Furudun opo piro-piro fardu wa syurutun lan piro-piro syarat. Semua rukun haji ingkang kabeh wonten gangsal nggih niku ihram, wukuf ten gone Arafah, terus ngoten tawaf. Tawaf niku mubengi Ka'bah kaping 7, terus ngoten sa'i melaku ngincik antarane Safa kali Marwah, terus ngoten tahallul menyukur rambut sebagai akhir daripada ibadah haji. Kesemuanya niku gangsal niku kedah niku enggak wonten syarat lan fardune piyambak-piyambak nggih. Enten ketentuan nilai ikhram terus pundi lek wukuf ya nopo nggih. Terus ngoten menami tawaf kedai terus pundi kedah suci. Jelas kedah suci dan suci hadas alit utawi hadas ageng. Nggadai fardhu lan nggadai rukun piyambak nggadai syarat piyambak-piyambak. Sehingga la buddha kang wajib min muraatiha saking ngrekso ing pira-pira fardhu lan syarat niku. Maka syarat dan fardhu niku kedah dilampahi dening tiyang ingkang haji. Mangkane nggih perlu ngaji ilmu bab haji niku. Senaosa dereng nglampahi. Lah nggih lek pas pun nglampahi kait ngaji nggih tambah mboten saged. Moro-moro sembahyang ngadeg ti nanti cak sembahyang. Ya apa ya gak ero carane lah ngoten. Kedai kan ngertos ilmune rumiyen, haji nggih ngoten. Senaosa jenengan misale sakniki tasik kula jenengan dereng daftar napa dereng wonten sing didamel daftar nggih dereng lampahi haji tetep kewajiban ngaos bab haji. Sak wektal-wektal dikanggoaken ilmune kula jenengan mboten bingung. Minimal pun nate mireng. Nggih, lek digangken wiling terus nggih mboten saged. Nggih minimal saged mireng. Makane lek wonten punten mriki ten nggone Jawa niki lak pun tradisi enten ziarah haji utawa jenenge sejarah haji. Niku lek apane badhe bidal, tiang badhe bidal, niku mestine sing moro niku sing kadene haji, moro ten nggone griyane jenengan setunggal-setunggal. Utawa lek mboten ngoten jenengan di kula jenengan diundangi kali tiyang sing kajenge haji niku. Sing sae moro sak kampung dipuarani sedanten, derek-derek parani sepuruki sedanten. Perlu le napa nedhi donga muga-muga diparingi gampang gangsar. Tapi kuwon kadung tradisi aku urung rono. Sakjane mrikane niku lan napa? Mrikane niku ten nggone tiyang sing badhe haji kula jenengan iki ndonga ndongaaken. Mangkane pun ngantos supe
mek sejarah-sejarah haji tok tapi mboten semerep karepe. Karepe lek Kanjeng Bidal, nggih Pak, mugi-mugi njenengan benjang menawi kesah haji kali Gusti Allah diparingi sehat, diparingi gampang gangsar, saged nyempurnakaken ibadah sing wajib sing sunah, mugi-mugi lancar Bidal ngantos wangsul. Niku ndongaaken sing ndonga nggih niku sing ziarah. Utawa tiang lintu ndongaaken tiang sing badhe berangkat. Ngoten. Dadi lek misale disuwuni donga kula njenengan, kula nedhi dungane biasane ngoten nggih. Nggih njenengan ndongaaken mboten sampean mawon sing donga pun ngoten. Ancine tiang sing kajenge haji perlu ning ngemis donga nedhi didongaaken slamet Bidal ngantos wangsul lancar saged nglampahi rukun Islam sing nomor gangsal nggih. Dadi sing ndongaaken tiang sing sing mboten haji ndongaaken tiang sing badhe haji. Mantun ngoten lek pun mantun pun duki kula jenengan nggih ziarah malih. Misale usum rambutan nggawa rambutan 2 kilo pun cukup. Ah nggih, biasane lak ngoten ah. Mboten-mboten wangsul dibetan-betani napa-napa. Lah niku namung nggih adat mawon nggih, adat mawon. Sing paling sae lek kula njenengan enten tiyang haji wangsul ndang duki, ndang marani, perlune napa-napa nedhi oleh-oleh. Nggih, nedhi oleh-oleh, tapi oleh-oleh donga. Dungane tiyang haji ingkang wangsul, dungane tiyang ingkang nembe wangsul dugi haji niku mustajabah. Mustajabah niku mandi. Mangkane kathah tiyang sing moro, sing dugi perlu napa? Nedhi donga. Dadi lek mantep disukani nedong pun ngantos supe jenengan nedhi dungane, ya nggih. Kudah kedah nedhi donga gantian lek Kanjeng Bidal sing ndongaaken niku tiyang lintu, lek pun duki sing ndongaaken tiyang sing haji. Ngoten niku tata carane ngoten niku. Nggih, keranten pun kadung adat istiadat kadung dadi kulino. Nggih, gak rono ae rono. Lah po iso rono sungkan lek gak rono. Mboten ngoten. Mboten namung krana sungkan. Lek Kanjeng berangkat sing ndongaaken sing derek sing boten berangkat sing boten haji lek pun dugi sing ndongaaken sing pun wangsul dugi kesah haji. Lek kula jenengan niku sering ziarah haji ngantos tiang gangsal tiang sedoso, sinten mawon sing di mantun haji pokok mireng nopo derek nopo konco nopo tonggo dipuruki kenal-kenal titik niku insyaallah gampang gangsaraken anggone kula jenengan dipanggil kalih Gusti Allah. Ngoten nggih. Dadi lek Kanjeng Bidal niku ziarah ndongaaken terus titip, aku titip sampean celuk cak ndek kono cak. Sampean dongakno engko ndek raudhah. Nggih, krana wis tau ngaji apa raudhah. Raudhah niku tempat ten nggone makame Kanjeng Nabi. Kula ndek raudhah aku titip. Lek singen niku tiyang niku usum titip foto nggih, kengken mendem, kengken ngerekaken ten mriko. Tapi nggih sakniki nggih ya napa nggih saged mawon ngoten niku. Tapi sing penting kan ngenten yatra nih nggih. Sing penting pun daftar. Lah masih titip foto le dereng daftar-daftar nggih. Mboten ndang dipanggil nggih. Nggih saged niku wonten memang wonten salah satu cara kersani ndang digampang gangsaraken haji niku titip foto kengken ninggal ten mriko. Lah misale sing haji tiyang 2 juta, fotone wong 2 juta ten mriko nggih. Gluwetaan ngoten. Nggih niku sebagian wonten sing ngoten. Lek mboten ngoten nggih titip. Misale jenengan gadah kula jenengan gadah hajat sing ageng nggih ditulis, "Cak aku titip sampean dongakno ndik kono, iki hajatku wis pokok sampean deleh ndik kono." Napa ngalap barokah tempat ingkang mustajabah. Nggih, ngalap barokah wis pokok sampean wacakno tok ndik kono wis. Nggih ditulis dungane anakne cek ndang payu rabi misale nggih rezekine cek lancar ndang iso tuku mobil misale ngoten nggih disebut sebutaken titip donga ngoten salap mriko kengken macaaken tiyang sing kesah haji ngoten. Oh nah, tiyang ingkang haji niku wajib memenuhi syarat-syarat ingkang sampun dipun tentuaken.
waharuma niki temriki namung singkat-singkat mawon ten kitab niki nggih lek kepingin sing jelas nggih ngaos piyambak ten gone napa namine kitab ten i'anatut thalibin lah kitab-kitab fikih niku dipun bahas secara detail nggih secara detail nggih lek mboten ngoten nggih lek pun kajenge berangkat haji niku biasane wonten manasik. Enten manasik niku tata cara ibadah haji niku namine manasikan. Nggih lek pun kirang gangsal kirang pinten sasi? 8 sasi, kirang 8 wulan biasane niku pun di kei kabar mantun ngoten diundangi leten Al-Azhar meniki mantun ngoten benjang minggu niki mulai manasik lo ngoten niku kudu nyang terus nggih lek mboten nyang eman leten Al-Azhar niku 3 tahun kepengker niku termasuk KBIH ingkang sae dalam penanganan jamaah terutama tenggone nopo pembinaan-pembinaan niku nggih termasuk Romo Yai Badri niku sing bina mulai tata carane wudu, tata carane sembahyang niku diwuruki sedanten. Wong anjene tiyang haji niku mboten mesti maksudnya mboten mesti tiyang alim. Mboten mesti tiyang sing tau ngaji, kadang wis moro krentek ati gadah yatra berangkat. Mantun ditakdir saged berangkat. Padahal ilmune pas-pasan pun sepuh pisan. Lah ngoten. Dadi wis sepuh ilmune pas-pasan ya napa? Nggih mangkane di apa dibekali dengan keilmuan ingkang dilampahi ten mriku mboten hanya bab haji mawon tapi bab-bab lintune dipun ajaraken ten gone manasik menawi ten Al-Azhar niku ngoten. Wa harumalan haram. Wa harumalan haram. Haram niku mboten angsal dilampahi dosa. Alaman ing atase wong ahrama kang ihram. Tiang yang ihram lek pun ngelampai ibadah haji mulai tanggal 8 nggih tanggal 8 Zulhijjah niku haram tibun apa tibun nganggo wangi-wangi mboten angsal damel wangi napa mawon bentuke napa sabunan napa lenganan napa damel parfum napa damel reksona napa malih sing wangi niku damel napa setrika sing di pewangi pokok sing ambu wangi niku lek tiyang ihram mboten angsal didamel hukume haram nggih lek dereng ihram ya angsal nggih mboten angsal damel wewangi waduhnu roksin lan ngelengani sirah misale di sukani napa pomet napa jadi pomet lari-lari niku utawa tanco lek sing napa kemiri nggih utawa jelantah lek sing lengwanan jelantah lek sing lari sak niki mboten ngerti jelantah jelantah niku napa sing mantun damel lengo sing mali damel goreng niku nyebabaken rambuté klemis niku nggih dadi saged klemis omane lek sing napa jelantai damel jenang niko nggih ngelengani rambut nggih mboten angsal meski ngelengani rambut ngani sirah mboten angsal meskipun mboten wangi walihiyatin lan jenggot jenggote dilengani mboten angsal wa izalati dzufrin lan ngilangaken kuku ngilangaken kuku niku motong nggih mboten dicabut motong kuku ketika ihram nggih mboten angsal lek mboten ihram nggih sunah malahan terutama teng nggone waktu kemis utawa Jumat utawa Senin nggih motong kuku niku kemis Jumat utawa Senin nggih lek motong kuku lan napa niku sunah teng mriku terutama teng nggone Jumat niku nggih ngingu kuku angsal napa mboten angsal pokoke saged njaga kesucian nggih pokok saged njaga kesucian misale mboten ketutup barang najis utawa ketika wudu niku saged kotik kalih toyo mboten terhalangi dengan air maka nggih angsal ngingu kuku nggih tapi nggih kudu hati-hati ngene niku kudu hati-hati lek saged jagi mboten napa-napa nggih
motong kuku ketika ihram mboten ang mboten angsal. Wasyakrin lan rambut mboten angsal motong rambut kecuali hajinya telah selesai. Wajima'un lan jima, jima niku bersetubuh antara suami istri mboten angsal. Tenggone Quran niku napa nika disebutaken bismillahirrahmanirrahim alhajju asyhurum ma'lumat faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Alhajju asyhurum ma'lumat, haji itu bulannya tertentu, maklumat tertentu. Napa nggih niku namung bulan Dzulhijjah, liyane bulan Dzulhijjah mboten saged haji, mboten saged haji. Faman farada fihinna, maka barang siapa yang melakukan haji di bulan itu, fala rafatha, maka tidak boleh bersetubuh. Mboten asal rafat nggih, ngumpuli bojone dhewe mboten nang mboten angsal. Mboten berarti lek bojone wong liya angsal, mboten nggih tambah mboten angsal. Bojone ki ambek niku dosa ketika melakukan ihram nggih. Lek pun mantun ihram nggih mboten napa-napa. Wa muqaddimatuhu lan pira-pira pengarepe jima, sesuatu yang menjadi napa napa jeneng niki muqaddimai bersetubuh napa niku nggih napa ngambung bojone napa nyekelai grayah-grayah lan niku mboten mboten angsal ketika pas haji pas ngangge pas ihram. Lek ten Mekah itu tasik angsal, ten Mekah tasik dereng haji, dereng lelampahan angsal. Tapi lek pun haji pun masuk hari-hari melakukan haji pas ihram, niku mboten angsal jima bersetubuh utawi sesuatu yang mengawali dengan jima, nopo ngambung, nopo lintu-lintu nih. Wa aqdu nikahin lan akad nikah. Nggih. Akad nikah nggih mboten angsal. Wah iki momen yang sangat napa jenenge? Sangat sakral. Kita napa bakal bojone dijak haji. Matur wonten ten mriku melakukan nikah pupung di Mekah, cek disekseni Ka'bah misale ngoten. Mboten angsal lek waktu haji. Lek pas sak derenge utawa sak sampune pas mboten ihram niku angsal. Nikah nggih mboten sah, nggih mboten angsal ketatrapan dosa. Haram hukumipun. Wastia dusaitin lan beburu ing beburon makulin kang kena dipangan. Wastia dusaitin lan beburu, beburu niku nggih mateni napa bedil napa napa jenenge nembak nggih. Sesuatu hewan yang bisa dimakan, misalnya enten nopo doro moro ngoten ditembak utawa dipateni ngene mboten ang mboten angsal niku nggih segala macam binatang. Tapi selamat enten Mekah niku tirosi mboten enten semut. Nah, kok enten semut nggih nggih termasuk mboten angsal mateni semut, mateni nyamuk nggih mboten ang mboten angsal. Bariin kang bongso daratan nggih, berburu hewan yang bisa dimakan yang sing bongso daratan nggih mboten angsal. Wa ala rajulin malih, wa ala rajulin lan haram malih ing atase wong lanang. Wa ala rajulin lan haram ing atase wong lanang apa satru roksihi nutupi sirai. Lek tiang jaler ketika ihram mboten angsal nutupi si sirah, sirai kedah terbuka. Nggih napa sing sepuh, napa sing enem mboten angsal. Nggih termasuk payungan barang niku nggih mboten angsal nggih. Mboten angsal. Dadi lek pas haji nggih entak-entakan ngoten niku. Nggih mangkane fisik niku kedah kiat. Lek saged haji niku fisike kiat, tapi mboten mesti nggih. Mboten mesti kadang ten griya niku sakit ten nggone Mekah mriko, ten nggone pas nglampahi haji sehat. Enten sing ngoten niku. Sing riyen zamane sarengane abah kula ten mriki dados pembina sehat wis muruki mantun wonten napa jenenge mernahaken niki kedah ngeten panci tiange nggih sehat saestu mantun wonten datak ten mriko kali Gusti Allah diganjar sakit. Nah, enten sing bidal niku sangat mengkhawatirkan.
enggak ada nopo paru-paru nopo pokok enggak ada penyakit bawaan ngoten niku. Lah temriko niku lho sehat saestu. Lah niku nggih mboten mesti termasuk ngeten niki nggih kudu napa dungane nggih donga penonton keyakinan nggih keyakinan misale nedha napa-napa wis bismillah gawe tombo mergane lek tiyang gadah darah tinggi temriko nedhone namung kali daging-daging ngoten nggih daging unta napa daginge napa wedhus lah niku nedhone ngoten-ngoten iki golek mboten ati-ati kan gampang darah tinggi. Sing kolesterol gampang kolesterol, asam urat gampang asam urat. Tapi enten sing napa kersane mboten keterak penyakit mboten niku keranten butuh kesehatan, maka setiap makan bismillah muga-muga dadi tombo. Enten sing bidale niku sakit ternyata temriko diparingi sehat mboten. Wasatru walubsu muhitin lan nganggo pakaian kang kang berjahit temriku ngelimputi niku sing berjahit walubsu muhitin lan nganggo pakaian kang berjahit tiang jaler mboten angsal ngangge pakaian berjahit makane ikhrome niku lak mek dislempang slempangaken niku kudu jatuh ngantek ikhrome roto nggih gondal gandul ya. Mboten asal ngangge pakaian berjahit. Nggih mangkane belajar ndamel ihram niku nggih rodok kangelan njenengan mboten ate lho mboten haji kajengelan apa ihraman nggih. Lah niku diwuruki temenan carane kersane mboten gampang rutuh mergane mboten angsal ndamel pakaian yang berjahit. Wa 'alaiha lan haram ing atase wadon niku tiyang jaler. Wa alaiha lan haram ing atase wong wadon apa satru wajhiha nutupi raine wadon. Lek punten Mekah mboten angsal raine ditutupi maskeran barang ngoten niku nggih mboten angsal nutupi rai ketika ihram. Dadi rai harus terbuka. Tapi lek sirai ketutup, sirai ketutup. Sing kedah terbuka tiang jaler. Lek estri sing kedah terbuka adalah raine, nggih, raine. Wa kufazun lan kaos tangan. Nggih, lan kaos tangan. Famay ya'mal mongko sapane wong, nggih. Famay ya'mal mongko sapane wong fa'ala kang agawe sapa wong. Faman mongko tapi sawane wong fa'ala kang agawi yang melakukan syai'an ing suwiji-wiji min hadhil muharramati saking ikilah pira-pira kang den haramaken min hadhil muharramati saking ikilah kang den haramaken fa'alaihi mongko ingatasi wong fa'alaihi mongko ingatasi wong to madorot niku bahaya ning atase wong apa al ismu dosa wal kafaratulan bayar kifaro sinten tiyang ingkang nglampahi larangan-larangan ketika ihram maka ketatrapan dosa lan bayar denda dendane napa nggih dam kenging dam niku napa tumbas wedhus nah, misalnya wedhus regane sak juta data enten manuk suwai mantun ngoten data moro dipet napa jenenge kepidek napa dipejai diniati mejai maka nggih di napa namine didenda bayar sak juta tumbas wedhus setunggal nggih data lenganan lali moro-moro lenganan rambutnya dilengani nggih kan mboten angsal nglampahi ngoten dendone wedhus setunggal ya terus tunggal juta mboten ngoten datak supe biasane sabunan ndamel adus terus ngoten ngangge wangi-wangi berupa sabun niku wau aduse kalih sabunan ngangge wangi-wangi nggih denda sak juta nggih utawa tumbas wedhus niku wau niku namine bayar dam niku larangan-larangan ten ngene haji nggih terus tiang haji niku perlu ilmu nggih perlu ilmu sak niki nggih pokoke sempenting kenal rumiyin benjing-benjing lek pun dipun takdiraken kula jenengan pasti dibekali dengan ilmu
Lah tiyang haji niku bekal yang paling nggih kudu ana sangune berupa harta, nggih kedah enten sangune berupa ilmu. Lah sak sae-saene bekal adalah takwa. Fa inna khairaz zadit takwa. Bekal yang paling utama nggone tiyang haji mboten hanya ilmu, mboten hanya harta, tetapi adalah takwa. Wedine ten Gusti Allah, nggih. Takwa niku bekal, baik bekal ten dunya nggih, bekal ten akhirat. Dadi sing saged didamel untuk selamanya nggih niku bekal takwa. Makane kula panjenengan sedaya nggih terus kepingin nyuwun ten Gusti Allah, mugi-mugi kali Gusti Allah diparingi saged ditakdir ibadah haji, ibadah umroh dhateng Mekah Madinah nggih. Allahumma yassir lana ziyarata Mekah wal Madinah. Dungane niku lek bahasa Arab. Allahumma yassir lana ziyarata Mekah wal Madinah. Sing panjang nggih enten, sing paling pendek niku. Allahumma yassir lana, ya Allah njenengan gampangaken kita ziyarata Mekah, ziarah ten Mekah wal Madinah, lanten Madinah nggih. Kelanten pun kula njenengan pun balik, pun umur, pun ketatrapan kewajiban, maka harus punya cita-cita ngelampai rukun Islam ingkang nomor gangsal. Dene kali Gusti Allah ditakdir berarti nggih angsal panggilane Gusti Allah, terutama panggilane Nabiullah Ibrahim nggih. Mugi-mugi sebab kula panjenengan, lantaran kula njenengan ngaos niki, kali Gusti Allah dipun paringi gampang gangsar, anggen kita saged ngelampai ibadah haji. Amin ya rabbal alamin. Li ridhoillah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.